Dani. Ora iki Dani ning kene aja ora ares yo jeglek ngono. Jebulane ngono kuwi to. Lah kok ngapre opo yang kon iki? Yo. Ya Mas Aris. Ayo bae Ares, tak bagus. Bagus, suaranya apik. Anteng. Aku suka. Beda karo Mas Bengking. Ning trompet karo ngopo? Wis rasa baby, yo kete rata normal. Kok nek normal ya bojo to. Ini sing wani garapi kok kula, Pak. Nggih. Aku ora wani garapi kok. Rumah aku siden-siden kok seneng men nek begitu garape iki. Iya. Ya ora ya. Tadi kusumane poso ya coba bos nek Mas Garing nek gelem usul tenan lho usul pisan tenan ora terus muda. Yo monggo anu diatur sisan anu seri ulinge anu Mbak Niken sisan Mbak Niken. Yo Mas Gareng joget ngadeg. Mas Gareng Pak Gareng. Oke. Bener ketikane lek harno Gareng ya botok Jawa ini radan turu kayak gini Gareng ya. Ketoke curang-curang nggo nutupi nek turu. Ora apa-apa. Jiwane jos.